Pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk dengan dalang Ki Gading Pawukir Seno Seputro, putra almarhum Ki Seno Nugroho, dalam rangka Ngerti Dusun Kebon Agung, Tridadi Sleman, Yogyakarta, dengan mengambil lakon Semar Bangun Kayangan bagian ke-9. Selamat mengikuti acara ini sampai selesai hanya di channel Keli SP, channelnya orang Jogja yang memang istimewa. Silakan like, komen, dan subscribe serta share kepada teman, sahabat, famili dekat, rekan bisnis, dan handedolan dimanapun berada di seluruh Indonesia. Salam budaya, lestari budaya.
titis tanpa kula aturi panjenengan pun rawuh wonten mriki pun tanggap dhateng ancas gegayuhan kula. Monggo niki negara Ngamarta lan para Pandhawa nembe nandhang prihatin merga negara lagi ketaman pagebluk nata Ndwarawati sing pinangka dadi pengasuhe para Pandhawa ora rawuh ning Ngamarta ning malah rawuh wonten Karang Kadempel. Niku jane pripun to Kakang Semar? Ya pancen ngono Kakang, nanging sakjane Kresna iki kalah pertitis kelawan Kakang Semar, mula malah Kresna ingkang nyadong dawuh ngendikane Kakang Nayantaka. Lan munggo apa to kersane dene Kakang Semar bakal nglumpukake para kawula lan para warga agung Ngamarta Kakang. Ditakoni malah genti takon. Nanging pancen nek dipitung ana Kresna nek ora ana Semar nggih mboten tumindak. Soale ana Semar nek ora ana Kresna ya ora mlaku. Kula kula lan sampeyan niku loro-lorone ngatunggal. Nindakake dharmane manunggalake cipta rasa budi karsa golek wahyu. Wahyu napa wahyu katentreman. Tentrem napa tentrem niku rukun nek atine tentrem rukun bisa nindakake jejiban kanthi jejib. Mula niki kula ajeng nglumpukke para kawula niki mboten kula. Ya mboten badhe damel pengaruh Allah. Niku babar pisan mboten nanging kula kepengin dandan-dandan kahananing jagat, kepengin maluya jagat, kepengin nyelametake budayaning watak nista ambek candala. Lan sing baku malih kula badhe ngelingaken para dhateng para warga bab paugraning negara Ngamarta inggih menika jimat Kalimasada supaya ampun mung cukup dihafal tok nggih diayati lan diamalke ngoten sinuwun. Maksudna jagat majoli muwih ya Kakang. Mulane Kresna banjur prapta ning Karang Kadempel iki merga kaya ana bab ingkang nyuruh ingkang yen aku kudu manunggal kawan Kakang Semar. Nyatane wae Kakang Semar dadi gegayuhan ingkang utama. Mula Kresna mesti bakal sadi aturaken kuyung Kakang. Inggih, inggih. Matur nuwun pun manglenggaske coriyin. Kula tak dangu Petruk margi nalika semanten Petruk kula kenging supados sowane Ngamarta. Ya Kakang Semar. Petruk nalika mau kowe tak kongkon sowane Ngamarta piye kabul kawusanane. Nggih. Matur kakekne Semar lepat nyuwun pangapunten. Kula pun sowan sinuwun Punta ngaturi supados sinuwun Punta para Pandhawa sami rawuh wonten Karang Kadempel lan sinuwun Punta supados ngasta pusaka ketiga inggih punika pusaka jimat Kalimasada payung tunggul naga lan tumbak krawalan. Merga niku sing badhe dike srana Kyai Semar nggone bakal mbangun kayangan. Nanging teng mriku jebul wonten rawuhipun sinuwun Mandura nggih sinuwun Baladewa. Petruk, Prabu Mandura rawuh ning Ngamarta, mbok menawa makili aku merga sawetara ora rawuh ning Ngamarta. Lah nggih mbok menawi ngaten. Ning gumun kula, Pak. Sajae sinuwun Mandura kok mboten sarujane Bapak badhe mbangun kayangan nganti niki wau kula dadi sulaya rembab padu gedhen kali sinuwun Mandura. Lah terus dadi gelut ning mboten nginten jebul Prabu Baladewa niku mung gadungan utawi palsu, Pak. Palsu piye? Palsu piye Petruk? Niki wae kepeksa Ndara Werkudara sing ngajar sinuwun Mandura. Nggih pokoke palsu ngoten mboten asli. Nah terus Badar Jaramaya. Nah niki mangke Ndara Pandhawa terus ajeng rawuh mriki kok. Nek bab Jaramaya niki wau pripun, Pak? Ngatlangen ngangyon kablar pandamoncar tinaler kekonang surem sorote tanpa dam kasoran wajaring purname gegono dasare mungso hatiku pancen sing jenenge duwe gegayuhan utama iki godane werna-werna lah kok dadi ana-ana wae. Perjineman Jaramaya kok mengko dadi sinuwun Mandura iki mesti sing kongkon durga
lan durka sing kongkon mesti Bathara guruke lah kok dadi aku arep duwe gawe arep bangun kayangan wae guru kok sajake ora seneng guru ora trima Sinuwun Kresna Kakang Semar piye pun sawetara kula titip karang kadempel nggih kula tak munggane kayangan Bathara guru tak labrake karepe piye tule gareng petruk Bagong ayo melu munggane kayangan ning dadi cak niki iku pripun? Heeh, nggih Pak, cacake Bapak duka tenan niku. Kowe lho. Arep dijane ndek Pak kok ora nggawa sangu barang. Kowe kabeh do tak jak munggane kayangan. Aku kok ora trima karo Bathara Guru ki karepe kepiye? Tak labrake. Kowe do mewang ngono Bapak kowe munggah ning kayangan lah. Kayangan iki nggone dhuwur. Lah iya to. Terus carane mabur piye ora? Kowe iki anak Semar iso mabur ki aja ngaku anak Semar. Jalane iki. Kang mabur kepiye tak tekan. Ayo ngopo-ngopo dong. Kira ae dhewe iki apa jenenge? Dadi ketularan sing rebab aku ngene iki. Mergo mumet iki lho aku iki. Lek kon mebur kepiye jalek kaya ngene iki. Ya kuwi mau. Aku keblon iki itu. Mangko sik. Sing penting mebur sik. Wis aku balon ora? Balon apa? Aku bawa balon sing liyane. Nek balon sing biasa ora gawa aku. Golek apa ngono, Bang? Pesawat kowe nyowo helikopter. Apa ya wis ana yang ngene iki bisa ana. Golek tiket ora ono. Sik. Golek tak mulai golek petel sik ngono kok. Petel. Aku nek ora golek pusaka barang ora dadi ngene iki. Pada kita bodoh set ngene iki to dodok oke mlaku mundur ngancang-ancang sik set waduh petelku hilang ya.
kira itu pusaka menyewa siapa ya? Menyewa dari Gatot Kaca wae. Kayak mau lagi bocah. Apa nyileh pusakane nganu iki lho, darah Gatot Kaca. Apa jenenge? Utang-utang iki lho. Saru, keren. Jenenge kan kuwi kok. Bagong ngendi Bagong? Ora jan celeng iki. Oh, Bagong kok aku tenan lho. Ora nyilahke sarung niku digatingi ngono kan. Iki ora iki. Nangin sama pukul lah. Nangin iki nangin. Oh, lah ya apik tenan iki. Apik kok nek ngono kuwi. Apik kok nek ngono kuwi. Ora ngajar iki. Golek mercon wae. Mercon sosdor ku apa? Jenenge ngene iki Roman Candle. Sosdor ora aden. Ku motor tenan ya. Kok aku dolanan wayang lho iki? Oh, jan. Kok dolanan apa? Aku dolanan apa? Bagong kurang ajar. Ya sorry Pak Kemansang kok. Langsung aja ngene iki. Ayo dinteni kowe kakang-kakangmu dinteni. Oh, dinteni Pak. Padha telu musuh telu kok imbang iki. Aku kok musuh Bathara Indra wis sing padha dedeke terus gagahe ya padha karo aku. Nah, aku tak musuh Bathara penyayan sing padha cilike. Ora Bagong, aku ora masalah musuh karo dewa kaya sapa jenenge Yamadipati kae. Tukang jabuti nyawa, aku ngono tukang jabuti wulu. Dadi ora wedi aku karo ngono kuwi. Iki puno kawan teko ing kayangan ing
kok padha ninggal Tata Krama malah padha ngadeg jajar. Anggep kowe apa lho kon jabut ya nyawane. Prasasti terus prasawati ora wedi kok. Anggep apa karo dewa kok tanpa Tata Krama wis ben. Ya wis ben tanpa Tata Krama ya wis ben ora perlu dadak ngajeni karo dewa. Anggep apa bapak ki Semar duwe gegayaan utama kok Bathara Guru ora trima bapak arep diancem. Anak-anake sing ora trima reng wis ora sedadak kesuwen. Rasa nganggo tantang-tantangan gak gelut wae. Wah, iya kudu gelem mau ditekati pokoke. Ayo, Gong. Sapa jenengku? Ayo gak gelut. Ayo gelut. Diterono, murah-murah no. Apa kowe? Padahal aku wedi kok ora kowe. Jabut nyamuknya jabutan. Oh, kowe mak kejabut dhewe. Kok ade kok pekah ngene wae. Malah toko dhewe. Oh alah. Balik ae yo. Waduh, lalu angel. Ayo wani jabut aku meneh ora? Ora wani jabut tendang wae. Ora ngono to, ayo ngantemo. Petro karo garenge nek gludong ngeceng sirah. Lho, rena omong ngene. Ngantung dewa ora iso to? Ora e. Kaya kaca sekilan kae lho, Gong. Ha iya aku karo nek kowe ngisi nggon sirah ora iso. Ora bakal tumomo. Lah terus kon ngisi nggon ngendi kok? Nggon ngisor. Nggon ngisor ki nggon kono kuwi lah pokoke ora perlu tak jelaske. Oh lah mati tenan.
Wis, saiki piye karepmu guru? Piye sirmu arep ngajak apa? Semar sing kaya kowe nah. Bagus kowe. Saiki wani nranyak karo aku wis. Coba saiki gagasan aku ki kurang rekoso piye? Aku ki kurang nrimo piye to? Gagasan aku kurang nrimo piye karo kowe padha-padha putrane Kulun Bathara Tunggal. Neng kok aku ki ngerti yen Rama Kulun kae Mantiwe katresnan karo kowe, nyatane kowe sing ditadekke ratu-ratune dewa. Neng aku ora apa-apa. Monggo, aku ngomongi darah. Kuwi to radya ngomong para satriya Pandhawa wis marem banget aku. Sing do tak mong padha nggugu padha manutke marem kowe ora jamak. Lah kok dadi kowe sing duwe panguwasa linggana dampar kadewatan, kesel dipijeti, sumuk dikipasi luwe didulang. Neng kok isih mrasika karo aku. Wis saiki sirmu kepiye jajali? Karepmu kepiye? Selagi kowe durung mati, Bathara Guru ora bakal tentrem rasane. Lho nek kowe kuwi ngajapatiku terus dosaku ki apa? Dosaku apa? Kowe ngiring manungsa supaya nyembah marang pangeran. Lho, pancen sing disembah ki pangeran Gusti ingkang Maha Agung, Gusti ingkang nyipta jagat saisine, ora kudune aku sing disembah. Jane iki waduh, kok dadi mingerke blatmu kowe? Lah kok dadi kowe ngaku sing Maha Kawasa? Banjur dasarmu apa? Monggo Gusti Kang Maha Kawasa kuwi tanpa kinaya ngapa adoh tanpa angenan cedhak tanpa senggolan. Ayo kowe nek ora kena tak elingke saiki kepiye karepmu? Kowe kudu mati saka aku. Well ayo tak ladeni. Ayo sabar.